Blenjane ngubaya ing janji. Mula nek ndek janji aja nganti diblenjane. Oh ngaten nggih Mbah nggih. Iya. Oh nggih. Sendika dawuh. Sing wis ya wis sing urung baleni. Tek ngoten. Wong sura ora kena kok bae ya Di. Lah nggih to Mas. Iya Dok iya. Yen padhe prasaja lombe prayoga ayo tarupun kejangan lamun ning liya taun ora
apa wae. Ayo nduk. Anjas mara Lagi ngenek-ngenek kene. Lah nggih. hari mami
kuat mo. Lah, pripun, Mbah? Lah ya nek ora do mantel bengok ora kuat. Ngono. Lah nggih. Nek kene do wareg mo ya kuat. Dan Kuwi nek gawe ki anggere. kuwi nek karo bobor wah aku saya kuat meneh kuwi. Jek. bobok malah. Iya. Iya tol. Was bejane Iya. Nggih. Mbokne tukul ki ya. Mami
Yati. Ya, aja nganti kelangan. Ora. Ayo buat apane amarku sing iki mengguru karo kowe. Wah, iya. Jajaku ke tak pasange. Ayo. Wah, aku ngeplak kok. Geget ya. Saiki. Kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadi laula an hadallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Keparang matur wonten ngarsanipun para pinisepuh haji sepuh ingkang satuhu lebda ing pitutur mahpana dumateng saliring pamawas ingkang tansah kula pundi. Dumateng biripun para alim, para ulama ingkang tansah sinaket pustaka suci wahyuning ilahi yang kinarya panuntun edating palembah. Ingkang satuhu kula tenggo dawuh pangandikanipun Pak insyaallah kula dhereki. Wonten ngarsanipun nayakaning praja pangembating nagari kang pantes to kalamun kinarya tepa palumpining sagung kawula dasih kaswasih ingkang satu kinurmatan. Datan keteluben katur dumateng para sarjana sujaning budi yang tansah memayu dumateng paboyaning kautaman sumrambahipun katur dumateng sagung Pratamu Putri Sokagung Sidahan. Sawetawis kanthi ngaturaken raos syukur alhamdulillah kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti kang murbing dumadyan inggih Allah Subhanahu wa taala sayekta sumbering kang hanyum berisani sumbering agesang
awit saking sekadaing kanugrahan tasih kapangaken dumateng panjenengan wah kula saengga wonten ing kaundangan madya rahina punika pinuju ari ditepal guna katitisir kaping 19 April warsa 2019 panjenengan sagung pratamu sedan saged makempal manunggal sapet sagung wonten ing swasana miwah sasana wirunggan adengi paregyan mantu ingkang winengku saking panjenipun Bapa Suratna Cipta Swarna Ibu Triningsih ingkang lenggah wonten ing Padukuhan Penggung Desa Penggung Tladan Boyolali adengi kanthi rumentahing kanugrahan saking pamasaning Gusti miwah melasing Gusti ingkang murupi agung satemah ambabar kayuanan datan manggih rubido setunggal punapa Allahumma amin sagung pratap sedahan wonten aryang piniji surya pinilih miwah warsa yang sinengker panjenipun Bapa Suratna Cipta Swarna Ibu Triningsih kepareng badhe emah regya sutambayang arisiwi haringgih mustikane ngayur Lambarwati ingkang jinatukrahipun Bagus Maryanto Nengghat Mojo Pandalu saking ibunipun Bapa Narna Ibu Pati Kemijeripun Sakadan Lunggian RT Sekawar Melas RW Gangsal Plumbon Kecamatan Sambung Macan Kabupaten Sragen menggah tumapak ing paregyan semanggi kaponro wonten Gangsal Prastowadi adicara yang tunggal niki pambuka nuluya kajiake adicara yang kalih sawanipun risang bidarik pinanganten putri Binjil saking sastra pangadi busana kepareng badhe marak suwan hangap yantara lenggah anggana laras wonten ing sasana yang sampun sumadya dupi sampun kepareng lenggah satata wonten ing sasana pinajang daya-daya katungka sawanipun risang binaregya pinanganten Panjalu Mijil saking sasana Palereman tumuju wonten sak ngajenging wiwaraning paregyan wisudan ing semangke dupi sampun prapting wonten sak ngajenging wiwaraning sasana paregyan wisudan dawuhipun risang binaregya pinanganten daya-daya risang duta sarya piniji saking byanipun Bapa Narna Ibu Pamikem kepareng badhe hangaturaken menggah lekas bekasing gati anggenipun sampun kepareng angan risang binaregya pinanganten Panjalu ana inggih ingkang sinebat adicara pangandika pasrah ing samangke dupi sampun rampung tumapak ing adicara pangandika pasrah daya-daya katinanggapan saking dipun Bapa Suratna Ibu Triningsih wonten kaundangan sang samangke nyun gungan wiripun Bapa Suyatna Sarjana Ekonomi saperlu ananggapi pangandika pasrah paripurna tumapak ing adicara pasrah miwah panampi sagung pratamu tumapak adicara ingkang angka gangsal inggih aning srebat adicara dawuhipun risang binaregya pinanganten Sari Bidut adat Widiwidana ingkang sinengker wonten ing Padukuhan Penggung ing semangke dupi sampun rampung tumapak ing adicara dawuh panggihipun risang binaregya pinanganten Sari Bidut pinanganten Sari Bidut kepareng badhe kakanthi lenggah jajar sumanding wonten ing sasana pinajang yang saperlu nglajengaken tumapak ing adicara inggih catur laksita ati sagung pratamu ing samangke dupi sampun satata lenggah jajar sumanding Sri Binaregya pinanganten Sari Bidut kepareng badhe hangadani upata catur laksita ati kepareng badhe kapratitisaken saking wiripun Ibu Pangadi Busana
Adicara ingkang angka sekawan rangge pambagya arja kawilujengan saking pamengku gati. Kapetara bombong pinyaso biraja ning penggalih satemah. Panjenenganipun pamengku gati nyun gungan wiripun ingkang kinurmatan Bapak Suyanto sarjana ekonomi magister manajemen. Sagung Pratamu ing samangke paripurnaning adicara pambagya arja. Adicara ingkang sajengipun inggih maida kasanah. Ingkang kepareng badhe ngaturaken menggah tumapak ing adicara sabda tama samangke inggih ingkang kinurmatan diripun Bapak Kyai Haji Hamid. Sagung Pratamu tumapak ing adicara barjan samangke ambok bilih sampun hanganti adicara ingkang pungkasan inggih adicara paripurna pratandha paripurna parigyan risang bidarja pinanten sarimbit sampun kepareng kakanthi mijil saking sasana pangadi busana kepareng badhe madheg jajar sumanting wonten sak ngajenging wiwaraning wisma parigyan wisudan. Sagung Pratamu putri Kakung Sedahan sasipun sumangga nuwun parigyan mantu daupipun risang pinaregya pinanganten sarimbit ingkang winengku saking piripun Bapak Suratna Cipta Suwarna sani putri ning sedaya-daya kita awiti kanthi amiwiti prasta pambuka katur dumateng Sagung Pratamu ingkang angrasuk agami Islam kula dherekaken maos basmalah kanthi khidmat sawetawis ing pangangkah mugi-mugi saluring gati purwamadya ngantos ing busana baregyan semangki saged kasembadan kanthi manggih kayuanan datan manggih rupidos tunggal punapa iwondene ingkang angrasuk agami saha kapitadosan sanesipun Islam nyuwun gunganipun kanthi pandonga amrih rahayunipun baregyan semangki ing masana sumangga nuwun kula dherekaken maos basmalah sawetawis sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Matur sembah nuwun kanthi hanyebat asmaning Gusti ananging sumbering-sumber ingkang hanyumberi sedherek sumbering gesang mugi andayanana tumapak ing baregyan samangke satemah ambabar kahayuanan. Sagung Pratamu tumapak adicara ingkang angka kalih ananging sowanipun risang pinaharegya pinanganten putri mijil saking sasana pangadi busana katur dumateng ingkang kinurmatan Bapak Sutrisna sekaligus monggo nuwun kepareng daya-daya anganti risang pinaharegya pinanganten putri mijil saking sasana pangadi busana sawanipun risang pinaharegya pinanganten putri mijil saking sasana pangadi busana lamun Cilondro Panyayah ameng-ameng wonten madyaning udyana amirsani puspita ingkang maneka warna